Banyune secai penak iki temu. Yo mak terae banyune barang jening lho. Wes, dai ndang digoleki wae. Aja nyocot e. Ya wes leno ayo. Sik. Sik nyapon neh. Yo alon-alon to. Jene wong golek iwake kena iwake, ning aja butek banyune. Kuwi biasa yo. Hehehe. Oh, santai. Terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa bila masa